Dan pada sekian Mbak Elara Pokok Tanjung Mbak Elara Malang Tanjung Tentang Seri Tanah Tungyut Songkon Jumantoro Sang Resi Mayangkara Amulat marang kawontran ing wewengkon Pedukuhan karang kabulutan Dinulu saking katebian ketingal Bro Markoto Meracih nani kalamuntosa Lingkuping pedukuhan kono Kataman ing Beboyo Kataman ing Sambi Kolo Ing pangajab sang topo begawan Mayangkara Arso nderek damel pepadang Kalimputing pepeteng ing pedukuhan iku Angu dari kawanan kang ruwet Marmaniku pendeta kang gentur tampani Ngeno cuklat serup di bernama Sandi Bisa nuwaken Prabu Wageng Goro-goro kang tanpa sanggup Prabawaning goro goro bumi gunjing mandelong kang langit samudra kocak sumamburan lindu peng Pitu sehari Umop kang joloniti Kumaluduk untur getur Sindung riwut Makunturan Puro purnito Kakiri Kiri Serno larut Micil tatur Puno Thank you.
ora kawung aku mok teko-teko kok nembang pangkur jane gawe kok sama la lolo ai nyono kok kari dhewe tiba dadi jati lang. Ketoke seni saka cara Solo ya ora ana sing ngono kuwi. Banyumasan ya ora ana sing ngono kuwi. Luwe-luwe nggone dhewe ya ora ana sing kaya ngono kuwi. Mula gawe. Konjur reka-reka wae. Mula gawe. Aku kangger muni ana tembung tetung tetung waduh. Aku kelinga lek tok jadi encling waduh. Medem temenanan. Wiratnan. Sak geleme dhewe dadi encling medem-medem. Ana pangkur ape-ape kaya rungling. Kemerep. Kau yang melu juga tu kali. Aku ramai katut kau, weh. Madu utur. Orang dini kau kata
teko-teko kok pangkur ngetiki tembang Jawa, tembungi Jawa dadi pasemon pangkur minangka kanggo gawe tulodo lan gegambahan pandungo lan panuwun muga-muga sakpungri padha pepanggihan agung ngluwari pangudarasa sak piturute bisa lebar war tanpa ana tabet. Nah, sak pungkuri banjur tembungi pangkur kasimpang no seko bebaya kasingkura dening sak liring trimala mingkai teguh yuwono slamet slamet kersan sing kuwasa. Wah ya syukur ning ngono kuwi ya jan kamot pitutur ayo cumene nek nembang kok ngono kuwi nek kira-kira ana pitutur sing apik ora sang ngejak Bagong. Bagong iki dadi pengelek-eleke ka. Aku kira tau dikondreng ini nek krungu menyang. Ya tenang. Ku aja kaya ngono kuwi kowe. Ayo. Yuk kepiye terus para pepundhenmu Pandhawa? Bravo. Dar kruyo bapak, syukur. Saiki bapak gak dadi wong ampuh kok. Lah mulane kuwi. Kita wong kaya ngono ta cedhut-cedhut. Ning agek diarep-arep gowo ning Jakarta, gowo ning Jawa Timur mergo saka bapak kuwi le pinter ngendang kuwi. Oh. Mongko jane asline kendange kae ora urut kae jane. Ayo. Bapak Semar Badrayana kuwi nek ngendang iki jane ya mingit niroke joget awake dhewe iki. Ditung-tung tablang-tablang togok ya to. Kita tuh ndutang-ndutang togok kan yo gareng. Petro bareng iki katut. Tak ndutang-ndutang tak Petro. Prandek puno laris truk. Bapak kae. Aku seneng aku karep nangisipe bapak kae. Winganane kuwi lara bareng karo aku. Bapak kae setruk. Aku lara sak sriwo luksasi ora mari-mari mah kabarke mudhar. Ning yo ora apa-apa nyatane awet-awet turip kok iya mulane iku. Bapak yo awet turip cedhut-cedhut ning malah ditewo kae kae wong kae. Ya muga-muga wae. Aku biyen ndelok le gawe omah lho kok apik temen gawe omah kok modele kok kaya omah sewan iki. Padahal omah sewan. Lho le gawe lokasine ngono ki aku dhewe gumun. Kok kaya wong ora patek pengalaman. Kang Gareng apa Kang karo Bagong tak kandhani ya. Aja nyepeleke karo bapak. Ndara anta serwae ngendikake bapak kuwi kong polisi madu. Ora legi wonge. Nek wonge aja tok dilat mesti ora legi. Ning sing dangkep madu kuwi kawure bapak sing ana njero ning atine bapak. Ya kuwi unen-unen bapak bakal bangun kayangan mergo bapak arep medharake kawruh diwejangke marang para bedoro sing supaya bisa manunggal. Oh ngono. Mula pasemone nganggo pusaka telu. Agek ngerti iki aku. Ning sencok ngusuh-usuh bapak iki mah Bagong iki lho. Kuwe kupingmu rungokno, Gong. Kowe kudu sing wedi karo bapak. Yo. Yo engko nek karo bapak tak tutupane ora iku. Aku tak wedi. Tegese wedi iki karo bapak kudu mbangun miturut apa ucape wong tuwa diperintahke kowe mingal nggih sendika Pak, ngono. Ora kok yo tutupi raimu iki ora. Iki gandeng para bendoro rawuh Kang. Aku kesel. Mau ning Amarta aku dikruyuk piyayu keh nganti ana kedadian perangan. Loh. Kowe iki perang? Heeh. Mungsus apa?
Ndoro Sencaki. Wah. Kaya kaya raja karo Sencaki. Kowe iki raja ngono apa? Raja kok gluput. Le tandingan ngono. Nyumban Ndoro Sencaki iki kegodo sikuning aku yo dibelani karo Ndoro Antasena. Wah kowe iki cocok nek karo kowe, Tru. Awe lek koplak padha. Koplak-koplak. Ayo kowe gending sing apik ora ketah misak dilo. Kanggo atur panembrama lan kanggo nipur pikir. Aku men mari le saya. Oh ya. Tak tintingne ya tok. Coba. Tintingane nenem karo jonggo. Iki mau ana titipan saka kersane sing kagungan talun. Supaya aku mbending kutut manggung. Wah, hujane bendino ora berduli ya, Ben. Wong dikersake